ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Aku dhisik rebutan kalau Mi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya dawa mak Wis ono ngaji rame fatbutu wadkuru wa katsiran la ta'lakum. lho mak iku dawa mak diwaca dawa mak Nakuna wa ya Allah iku in kuntum mak kok iso inaku natu mak in kuntum Gak iso ngaji ku alon-alon. iya kan kok iso koyo ngono ku lho Kan ku urung lahir aku wis ngaji. ya wis ero mak lah sampean ambek aku. lah sampean ku dielingno lah dosa lek maca gak karo-karo apa meneh ndek mik Wis Kak, sedekah adzim ngaji dhewe. ya Allah wong iki lho mik lho nalami Ngaji kok rame ae. Muru-muruki kon niku, muruki wong tuwek, gak ilok. ya apa mik wong iku mik Lah wong awak iki pribumi ndek kene. Kok ngaji? Ketekan arek loro ku sik tas teko, sik anyaran, sik tas lahir, dikomplain-komplain. Ya ono ya ini gak ono wong ngomplain aku ngaji. Ate ngomplain aku. Sopo kon niku? Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Shadaqallahul adzim. Allah, terling kono sik. Ngene lah amanah kan wong iku. Niku mang ade dosa apa ora Mi? Ya ora dosa ta. Wong ade ngilingno ya. Iya, lah tambah dhewe tambah dosa lek seumpama kono salah tapi kene meneng ae. Lah iya Mi, ngono iku lho ya apa ngono. Karo cek purik wis karo gak. Lah wong-wong iku lho padha ngene wi. Apa mbok kandhanono po maknariku wis salah gak endos ngaji lek ngaji sampai jam 11 bengi ndek mik salah. Iya wong gak iso turu kon ro. Iya, salah kan kok diemplok ngene lho mik kene. Jan ndek ngene lho mik kok diemplok dhewe mik kene ya Allah. Kok iso tok basin Nasri. Iya, ya Allah iya mik. Wis ae mik mulai ya apa lek wongku moro gak gelem ngaji ning. Babah wis cekno ya wis. Cek tak dalai mik. Iya.